Ing sawijine désa sing tentrem ana alas ijo sing dadi punjer uripe wong-wong désa. Alas iku maringi banyu bening, hawa seger, uga dadi panggonan dolanan bocah-bocah saben sore. Alas iki kudu dijaga, amrih turunku iso ngrasake ademe. Kandha Pak Darmo marang anak-anake sing lagi dolanan ing pinggir kali. Nanging wektu lumaku, ana wong-wong sing wiwit sembrana. Wit-witan ditebang tanpa nandur manèh. Kali diiseni sampah nganti alas saya gundul lan kali dadi reget. Bocah-bocah padha ngrundel. Loh, kok saiki banyune mambu lan akeh sampahe, Mbak? Nalika udan deres teka, désa kebanjiran, sawah rusak, iwak mati, omah kelelep. Wong-wong padha bingung. Iki gara-gara awake dhewe ora ngreksa alas lan kali, ujare warga désa kanthi sesambat. Kejadian kuwi nggawe warga padha eling. Wong-wong banjur rembungan lan janji kanggo ngreksa lingkungan. Mulai dina iki, saben nebang wit kudu nandur 3, sampah kudu dipisah lan diolah. Aja dibuang saenggon-enggon, ujare kepala désa kanthi tegas. Alon-alon alas dadi ijo manèh, kali dadi resik, lan désa bali ayem tentrem kaya mbiyen. Warga désa ngerti yen ngopeni alam iku padha karo ngopeni uripe dhewe.